Cinta Nada. Bidding Broadcast, We Audio. Ngumpetkeun rasa sedih, beli bisa dibebodo arane nempel di hati si paling cerah. Bersama artisnya Cinta Nada, Adelia Mantap. Najan demen kudu bisa lepasakeun cinta karena uang sing tegendeut wis gawe ati cara wis kecil tiga susah bersuara calon pengantin A Umar Teh Anggi. Ibu Hajat yang sayang. Alamak, asa aya nu ragatnya iya. Modus banget sih. Wong sing sayang wis nyayangi wong liyan. Kita sing ambung fotone kangen kapan ketemune. Wong sejen sing diambung pipine. Krungu Rio, krungu. Kajem banget wong lanang tuh. Kita sing kangen wong lanang ngomong pipine wong liyan. Nalangsa temennya. Jare Aryo pada bae enake. Wong sing kepuja-puja wis tiga gawe lara. Janji sampai kawinan arani cicir loroan. Wong sejen sing ditulis ning undangan. Najan demen kudu bisa lepasakeun cinta karena uang sing tegendeut wis gawe ati cara wis kecil tiga Abiti, semangat semangat. Yang weird mas Cinta Nada. Coba. Mama Angel, Kang Ubay Subaya, Mama Iya. Al, Emoy, Bos Depok A.